iki ngajak padu kok kani ngoyo lelakon iki karem nyang donya nganti podo lali sajen pakan demi tawe teringin di menyani biyen podo sengit saiki disenengi pancen yo ngono watak menungso beda de biyen beda ne saiki aja lali sing waspada aja sembrono ngati-ati yen prayitno aja sendeya aja sembrono ngati-ati